Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan nami kula Ahmad Faisal. Kula saking kelas 9C, kula ajeng nyritakaken wayang kisah Ramayana. Diawiti kanthi anane Sawo duwe jeneng Rama, yaiku putra Prabu Densarata. Ana Kolasata anti ibu kotane Ayodhaya. Telung sedulur artine duwe jeneng Bramasta, Laksana dan lan Sanutra. Rama lan saka bojone pisah, dasare duwe jeneng Kaulasala. Bramasta mawang Laksana lan Satruna saka bojone kawelutan duwe jeneng Sumantra. Dhèke kabeh urip rukun marang Waruton duwi sawijine dasar tuwa. Rama sing diancane kanggo gunane diwehi dadi raja Bramasta nawing ing betak dhuwur tatak, yaiku Brata lan Rama kudu duwe sagojan 15 taun ndukur. Dasar uripe lapangan dawa, Rama lunga ngambes menyang alas. Dadekne senajan dialangi embok arep Bramasta duwe kawelung kuwi diaboni saka Sinta lan Laksana. Kawit remaja Rama Laksana mengurung marang Wismarita dadine pemuta kuat. Rama banjur melu nyebrang ana Malita ibu kota negara Wideha. Merga kekayadane negara Pana Pasuka duwe Prabu Janaka. Dheweke dibungani putri pamera kanthi jeneng Sinta. Lagekna Laksana direbakne kanthi umile Adi Sinta. Sakwise Dasara tuwa, Rama sing direncane kanggo gunamake dhewe dadi raja. Urung sawise kekayaan ngilu, ujar Dasa menawa sing berhak dhuwur tata yaiku Brana lan kudu dibuwang sajung taun ndukur. Dasar ujung kanthi lapang dhahar Rama lunga ngembara. Menyang alas Daka. Sengajan dialangi embok arep Bramasta dhewe keluwang kuwi diomeli saka Sinta Laksana. Laksana diberitake kanthi ulama adike Sinta. Pemuda kuat penyembara ana Malita ibu kota negara ngarep. Bojo kawita duwe jeneng Sumitra. Dhèke kabeh urip rukun. Sak bojone enom duwe jeneng Kakeyan, Mawa, Laksana dan Sutraksaka. Matur suwun sampun ngrungokake critaku ing video iki. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.